Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ridha illahi ta'ala wa ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'an nabiyya bi ulumi wa maddana bi asrarih wa a'ada alina min barakati bid-darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadzal mawdi' min ansabil mawadi' dzikri dzalik. Wa hadzal mawdi' utaiki panggonan min ansabil mawadi' iku luweh pantase pira-pira panggonan dzikri dzalika marang nutur mangkono jihad. Li anal jihad akran stone jihad iku min amsamil amri. Iku saking pira-pira bagiane perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan. Wan nahyilan nyegah anil mungkari saking mungkaran. Bahwa utai jihad iku ala iku luweh luhure aksam. Wa asrafu lan luweh mulyane aksam. Wa afdal an luweh mulyane aksam. Lianna prastuhane jihad iku amrun iku perintah birasil ma'rufi kelawan pokoke bagus. Alladzi huwa kang utai alladzi iku tauhid iku tauhid wal islam lan islam. Wa nahyun lan nyegaan hasil mungkarati. Saking luweh alane pira-pira mungkaran wal asami lan pira-pira dosa. Walladzi kang huwa kang utai alladzi al-kufru iku kufur wal isyraku lan musyrik billahi lan Gusti Allah. Wa hadzal mawdi' min ansabil mawadi' li dzikri dzalik li anna al-jihad min aqsamil amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Sak temene jihad bela agama Gusti Allah. Jihad ing dalem bela agama Gusti Allah iku termasuk min aqsamil amri bil ma'ruf, iku termasuk amar ma'ruf. Nah, jihad fisabilillah iku termasuk amar ma'ruf. Manane apa? Ketika orang-orang itu sedang memerangi umat Islam, sedang menentang umat Islam. Artinya kan orang-orang tersebut itu salah. Lah, awak dhewe berjihad dalam Gusti Allah iku secara langsung awak dhewe memerintah mereka supaya menuju jalan sing bener, yaitu agama Gusti Allah. Wa nahyi 'anil munkar. Dan secara langsung ya secara nyata awak dhewe ya mencegah orang-orang tersebut supaya tidak memerangi umat Islam. Ya mereka itu sing mungkar, sing lakoni kesalahan. Wa a'laha wa asyrafuha wa undawha. Adapun jihad ing dalam bela agama Gusti Allah itu termasuk luhur-luhure bagian, mulya-mulyane bagian, utama-utamane bagian. Maksudnya bagian amar ma'ruf nahi mungkar. Li'annahu amrun bi'asil ma'ruf huwa at-tauhid wal islam. Marga sak temene berjihad fisabilillah itu termasuk memerintah supaya orang-orang yang memerangi itu tauhid utawa mlebu Islam. Nah, itu termasuk jadi itu mau dikatakan termasuk ra'sul ma'ruf, pokoknya kebagusan. Terus wa nahyun an afsyahil munkarati wal asami. Jihad yang dalam agama Gusti Allah itu juga termasuk nahi mungkar, mencegah dari perbuatan mungkar yang paling jelek, perbuatan dosa yang paling jelek, yaitu kufur karo al-isyrak billah, karo musyrik menyekutukan Gusti Allah. Wa walul jihad ad-da'watu ilal Islam. Summal qital bisayf.
Wa wal jihad utai kaitane perang iku at-ta'watu iku ajak-ajak ila islami marang Islam. Summal qitalu mangkon nuli perang bisayfi kelawan pedang. Adapun jihad sing dimaksud ing dalam bahasan iki yaiku perang ajak-ajak supaya orang-orang sing memerangi orang Islam iku mau melok mlebu Islam. Kemudian nek mereka ora gelem melok ya ora gelem mlebu Islam ya awak dhewe memerangi ya dengan cara berperang kayak iku mau. Waqad warada fil jihad, waqad warada temen wis tumengko. Fil jihad ing dalam jihad minal ayati sang pira-pira ayat wal akhbari lan pira-pira hadis. Apa ma perkara yatul kang do apa zikru apa nuturna wa ta'azzaru lan angel apa hasru apa ngringkes ma. Adapun firman Gusti Allah, hadis Kanjeng Nabi itu banyak sekali yang menjelaskan tentang jihad, jihad fisabilillah. Yang mana saking akeh cara mana nek dibahas ing dalam kitab niki ya kepanjangan. Mbah Yai Musanab cara manane ngringkese iku angel lah. Jadi ya dijiko inti-intine mawon. Nek jihad ing dalam agama Gusti Allah, jihad membela agama Gusti Allah iku termasuk amar ma'ruf nahi mungkar sing paling pokok. Dan ikut juga dijelaskan ing dalam beberapa ayat Gusti Allah plus dijelaskan juga ing dalam beberapa hadis Kanjeng Nabi. Wa nahnu nadhkuru min dzalika syai'an yasiran tabarrukan bi dzikri hadzal asli. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.